Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Cicak Lestari lan rencang kula Selci Tata Kita saking kelas 12C badhe ngetrehakake panganan tradisional lan unjuk tradisional yaiku rujak uleg, jenang campur, jenang grendul lan ketan ireng. Sugeng seni. Golek sayur menika salah satu galing panganan tradisional khas Surabaya. Paduan warna-warni sayur kados kacang panjang, timun, lan capat, dipunadoni kalian sambil kaliyan sambel kacang ingkang dipunlekani bumbu lengkap. Nyiptakaken rasa ingkang khas kan ngrasap ing pengrasa. Rasa rujak punika seger padhesipun saged dipun suwon piturut kersa lan wonten rasa gurih saking kacang ingkang dipunlekani alit-alit. Panganan manis, asin, pedesan, san sergeripun sayur sedasaaken panganan punika migunani kagem sing badhe ngrasakaken dahar enteng nanging tetep nikmat. Sakin babagan pilihan rujak urus sayur katingal prasaja nanging rapi. Warna-warni sayur ingkang cerah kan sambil sambel kacang ingkang gandheng nggadosaken panganan punika langkung menggah selera. Lajeng punika rujak urus sayur badhe rega ingkang terjangkau. angga saged dipun dening saladaya panganan sayuran Secara umum, kerja oleh saya punika panganan ingkang sehat, seger, lan praktis. Campuran sayur seger kalian sambil kacang ingkang gurih lan pedes. Nyebasaken panganan punika tansah dipuncari utamaning nalika hawa panas utawi nalika kersa jahar ingkang boten kenceng. Ke PKKN Ingkang kalih, jenang campur. Jenang campur minangka salah satunggaling jajanan tradisional ingkang taksih kathah dipunremeni dening masyarakat. Rasanipun legi, gurih saha ngemu aroma ingkang resep ing pangrasa. Bundi-bundi jenang campur punika kawangun sangking, campuran jenang abang, jenang putih, jenang gendul, saha tape ketan ingkang kabundel dados satunggal paduan rasa. Teksturipun alus lan empuk boten kakean lengket sakengga ramen dipun cicipi dening para sepuh utawi para muda Saking babagan tampilan warna-warni pun narik kawigatosan awit campuranipun katingal endah lan serasi. Nalika dipun sembahaken panas, jenang campur punika langkung nikmat amargi rasa gurih lan leginipun medal langkung cetha. Sajereni menipun punika pun ugi saged kacakup dening kata piyang saengga dados belian jajanan ingkang tren kagem acara adat, selametan, utawi sekedar cemilan saben Secara u, secara umum jeneng campur punika saged dipun wastani jajanan ingkang prasaja nanging ngemu rasa nostalgia ingkang nggatek ati. Para banget rasa katepan ireng minangka panganan tradisional ingkang gadah rasa khas lan taksid dados kagineman ing antawi sepon para pamirsa kuliner Jawa. Senajan prasaja, panganan punika nyimpen kaendahan rasa lan tekstur ingkang mboten saged dipun bandingaken kaliyan panganan sanes. Rasane pun legi, gurih saha ngemu aroma alami saking beras ketan ingkang dipun olah kanthi teliti. Saking babagan tampilan warna ireng legamipun maringin kesan unik lan eksotis sanadyan boten warna-warni ketan ireng gadah daya pikat amargi kasederhanaan lan kaastianipun baginipun ugi terjangkau saengga saged dipun raosaken dening sedaya kalangan. Hacara umum ketan ireng punika panganan ingkang prasaja nanging ngemoni nikmat tradisional ingkang resep ing ati. paduan rasa legi, gurih lan tekstur empuk tanganan dadosaken panganan punika layak dipunguni dan tansah dipuncari dening para peng, para banget cita rasa dahar Jawa. Menawi wonten lepat lan pun, kula nyuwun ngapunten, mekaten matur suwun sanget. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.